Iki bos kita rawuh. Kinten. Mas Seno Nugroho. Mbok ndelik nang endi? Makanya itu. Makanya kok hawane kok piye ngono ya? Layar. Iki nek borek sesuk nek Mas Seno mayang, kalian berdua nonton kan terus naik. Nggih. Nah, iki apa apike dipaksa untuk naik? Naik Isi kedahipun. Beliau mayang saya diamankan di panggung. Diamankan dulu, Tidak diamankan apa-apa dulu. pakai celana pendek. Ora pakai masalah celana wong bot. pancen Tidak cerak, masalah. omahe cerak kene kok. Omahe cerak kene. Nggih. Nggih, oke. Ya Mas, naik. Oke, serepake Mataram sih. Duduk. Duduk. Masalah. Langsung to the point banget Mbak Mimin ora. Mbak Min. Ora kon ora apa-apa Min, ora apa ora